Ilmu santet aji rangga pecuk kuwi ilmu santet tingkat tinggi lur. Wong Jawa kuna biyen kuwi lek nglarani kancane pegel karo wong liya kuwi nggunakne aji rangga pecuk. Lah aji rangga pecuk kuwi termasuk kategori ilmu santet tingkat tinggi lur. Mula sing ngati-ngati lur. Lek enek wong karaktere lara suwi kok ora mari-mari tur dipriksa dokter ora enek penyakite, kok kuwi uripe nang lingkungan Jawa lur. Gek-gek engko kenek aji rangga pecuk. Nah, mula lur, sapa wonge sing kenek aji rangga pecuk kuwi padha karo jaman saiki terkenale kenek santet lur. Kuwi kudune ndang diobati lur. Lah carane ngobati piye? Ya lek nggih cara ilmu agama ya manut kiai kae lur. Lek nggih cara dukun kuwi ya dukun rena-rena carane lur. Mula dulur lek enek dulure sing kira-kira lara suwi gak mari-mari tur nanggek ilmu kedokteran modern kok gak enek penyakite, kuwi ndang gawane nggene kiai utawa nggene dukun sing iso nambani lur. Supaya ndang ketulungan. Soale apa lek ora ndang ketulungan lur mesakne wong sing kena aji rangga pecuk kuwi lur. Tur pesene Abah sapa wonge sing duwe aji rangga pecuk lur, lek iso ndang tobato lur. Ndang tobat bareng ngono apa? Tobat nyedeki pangeran lur. Wong iki lek urip manfaat karo wong liya aja malah nglarani wong liya lur. Ben slamet donya lan akhirate. Ben slamet donya lan akhirate.